Ngono. Ah, ya, ayo. Induk Lintang Kairo ya sing bareng apa jenenge kuwi nderek wungon. Uga Mbak Mimin, Mbak Apri konsekuen nek dagelan saka Jawa Tengah ki mesti tekan gara-gara terus. Oh, ngono. Ah, ya. Ya. Coba. Iki jane ana pamundhut. Iki saka spesial perahu layar Dusun Malang Sumur 6 Lembah terbaik saking Sam Simbah sapa iki Suko. Yo saka RT 6 lek ora kleru. Ning iki mau wis muni iki, Truk. Perahu layar mosok dibaleni meneh. Lah ya. Ya. Sore mau pun mungel, Mbah. Niki dados pun gantos nggih. Nyuwun pangapunten kok daripada kaya ora enek lagu liyane ki ana 100.000. Ya Mbak Mimin, Mbak Apri. Heeh. Nah, digantos. Nangis sajroning atiku nalikan
Negara Mbak Mimin. Sugeng enjing Mas Petruk, Mas Daring, Mas Bagong. Aja kalah semangate karo sing mirsani, bapak-bapak panitia, sing semangat padha wungon nirakati dusune men dadi dusun sing barokah. Amin. Kang mirsani tesih kathah. Sangu plastik gelar kloso dhewe, Ces. Padahal jenis nggone nek ra tresno budaya tenan karo wungon, dijumbuhke karo le silaturahmi karo kanca-kanca sedulur kabeh matur sembah nuwun sang atas kepareng wungon enjing menika. Luar biasa ya, Lek. Piyai mriki grapyak-grapyak semana. Lho, tur kopen kancane. Wis ngantek jatahku bareng dimaem. Dik tok paham ta nduk jatahku linduk lintang kairo mau iki mau jatahku tak pangan ta. Ora piye to? Pecelku iki mau dimaem kono. Oh, nek Ponorogo iki kondang pecele sing dibungkus godhong jati ngono kuwi ya. Malah enak, malah mirasa beda kalau diadahi piring. Enak ya mam godhong ngono kuwi. Resep ngoten nggih. Benten raosipun. Nggih. Kadang-kadang panitia tasih nenggani ngantos sakyah keten sembah nuwun. Rencang-rencang panitia. Pak Wowe jek nyuwun lagon lali iki mau. Oh, menapa? Napa? Cinta merah jambu. Merah jambu mboten ngangge anu. Mboten mateni. Lah ya cinta merah jambu. Mboten mateni tok. Engko diaturke golek wis nggon musike. Dadi dilanjakne sing alus-alus besike. Oh, sanjange Pak Kateno badhe minggah. Nggih, Pak Kateno badhe minggah niki mau. Pun BA kula mengke ngen longgar mawon Mas Kangkung nggon goro-goro mawon. Badhe ngaturaken bawa napa kula mboten ngertos. Nggih. Monggo. Monggo Pak Kateno. Monggone omber situasine wancine ya kepenak merdika. Niki Pak Katno iki panitia sing ngebel-ngebel aku Mbak Mimin Mbak Apri. Nggih, menika. Dadi dulur temenanan. Pak Katno. Nggih. Monggo Pak. Nggih. Miki pun monggo nggih. Niki Pak Katno. Katno, kat ki mandek. Wilujeng enjang Mas Petruk nggih. Wilujeng enjang Pak Katno. Wilujeng Mbak Saya Pak Mbak Mimin. Dados panitia saya mboten iki. Aprine sinten iki? Kula. Oh alah nggih. Dados panitia saya mboten menika dipun tangleti Pak Kangkong. Oh nggih, pripun? Saya mboten dados panitia ngeten iki. Nggih, nek ngeten iki pun mantun. Mergo nyanding Mbak Apri, Mbak Mimin. Weh. Ya pengaruh. Nggih nyun sewu Mas Kangkong. Nggih pripun Pak Kat? Niki kula kok nguwoyo ngundang banji-banji napa? Yo miras pantes nggih tombo kangen wong sing tukang mendem banji. Oh. Sinten jenengan? Wah, kathah niki. Warga-warga mriki niku sing ruwemen teng banji itu kathah. Mendem kridane nggih, Pak. Mendem. Soalipun ngeten. Nggih. Pripun? Pacaran kali banji niku wonten nilai plus e, Mas. Weh. Anu, bojone ora cemburu. Ora cemburu. Ha iya, wong cipika-cipika karo banji ngono malah bojone. Wong padha lanang iki rasane piye ya. Ah iya. Ora mentenge kok ngoten nggih. Lah nggih. Malah ngemangi golek pangan nggih, Pak. Nggih. Nggih mau nggih wonten peristiwa tragis, Mas. Napa? Nalika Mas Mbak Mimin, Mbak Apri. Nalika Mbak Apri rawuh niku kan ngebel kula. Nggih. Pak iki piye iki aku anu tertahan ning anu ora iso mlebu iki piye ngono. Ya wis nduk entene ning kono kula ngoten. Nggih. Lah teko kono ki ramon bocah nom-nom iki aku kula rawani nyedak. Ya ampun nggo trambel cah nom-nom. Dadi medal saking niku saking wingking. Nggih. Munggah clear. Nggih biasane iki saking wingking kok Pak. Maksudnya metune iki kok mburi panggung ngono lho. Nggih, nggih nyun sewu Mas Kangkon iki wau kula sakjane mboten niat minggah. Nggih. Lah catetan Pak. Wau kok enten pini sepuh aslinipun nggih piantun Malang mriki tame manggen wonten Madiun. Oh nggih. Saking tresnane kalih piantun Malang menika ndamel cakepan. Oh nggih. Niki saking Bapak Sastro Senun nggih. Oh, ngene iki lek Dandang Gendis terus dandang gula Sandiasmo ya ngono kuwi. nggih lah sing kula tangle sing bawa sinten Mbah ngoten. Yo jenengan no. Ngoten. Sandiasmanipun Desa Malang. Desa Malang. Nggih. Lah kula aturi, lah kula mboten saged, wah aku ngerti sampean kok. Pelok barang nggih Pak Kano. Anu meniki dawahe pepiling. Oh, pepeling. Mas dindingane slendro. Slendro ning ngoten. Kula kene lek dawah Desa Malang. sarung jak. Mangga dipun wiwiti, Pak. Nggih, nek kleru dibantu nggih.
Aku nek awor wong ayu ki anu pengen kleru e ngono. Jane ya palsu. Coba sak pinten, Mas? Sak menten. Lah iya. Tergantung kondisi, Pak. Doh wargaku ing Malang puniki Menika duh wargaku. Emot niki warsa tunggal sura S sedaya ing surasane ana rasa pandalu memahami rasa pribadi. Allah Maha Kuwasa lelantaran sasampunipun L wonten A akoni rasa rumangsa N Pak Katena nyata bisa ngedohne sedaya bilahi guna bagya luar biasa sandiasmanipun Desa Malang. Desa Malang. Desa Malang. Nang ngono iki ngeras pantes minangkan pamundhut saka sastra senun saking niku wau. Oh nggih. Niku wau. Nggih, Mbah Sastra. Peling. Nggih, Mbah teh botol sastra nggih. Sastra Mbah Sastra. Monggo langgam riyin nggih, Pak. Langgam riyin. Wis pancine ya. Ayo Mbak Min, Mbak Pri. Monggo Mbak Mimin, Mbak Ali. Wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake Awe
matur sembah nuwun. Nuwun Pak Kateno. Kripik gedang kripik telo Mas nggih. Nggih. Niku sing setunggale mboten sah mawon. Mengke timbangane kula disewawat boto saka ngisor. Rene sarung jagungnya mboten sida. Pripun? Sarung jagungnya mboten sias. Lah niki langsung mawon nggih, mboten sah ngagembawa. Nggih. Nggih, pun pur mawon nggih. Kare Nduk Lintang Kairo. Ayo. Makanya buka bunang ya, yuk. Sarung jagung. Sarung jagung. Nggih, monggo. Yuk. Sami-sami Pak Katno. Bapak Katno. Oh nggih. Niki kula mboten persiapan. Dados niki bejo-bejan tak dudut enten isine nggih bejo nek mboten enten nyuwun pangapunten. Sing baku mung Mbak Apri mawon sing kula anu soalnya sing duwe nomere niki. Oh nggih. Nek mboten gak ada nomor tak tinggal wis anu. Ini mesti nagih lho. Nggih. Nggih ngaten ta. Payu bancine. Pak Kateno. Cih, matur sembah nuwun Bapak Katno. Kula nggih kejatah mboten, Pak. Arek iki piye iki? Niki alhamdulillah nggih parkir niki mengke.
Oh, matur sembah nuwun, Pak. Berkah nggih, Pak. Nggih, matur sembah nuwun, Bapak. Sami-sami. Kateno jaman kenalan karo aku pisanan. Niki sinten? Kula Eno. Ngono kuwi. Oblake Kateno. Eno. Oh, alah. Heeh, nggonku ya enek ning nggon Sukoharjo kono. Sinten? Celukane Mas Boy. Mas Boy. Ha jebule jenenge Boymin. Nak dulur karo Sukimin mau. Iya. Nduk Lintang. Sama nak menginjak remaja ta iki. Nyuwun seserepan karo Mbah Imin. Piye dadi cah wedok saiki supaya bisane aman. Heeh. Pripun? Di era yang lagi sekarang Gen Z. Gen Z, ya betul sekali. Nek dhisik iki metu nek diterke bapak mbokne ora iso dolan metu. Ora iso dolan Saiki bocah wis fasilitasnya luar biasa, ana motor dhewe, ana mobil dhewe, fasilitas umum ya luar biasa. Pomora di motor langsung nilpon wis ana Gojek lan sak piturute. Dadi kira-kira nek tindakan nek ora perlu banget iki aja nganti nek tindak dhewe. Paribasan soalnya Kyai Putri menika paribasan abot sanggane gundeme. Mangkat dhewe ndarani cah uculan, engko diterke wong liya sing durung kenal ndane gonta-ganti pasangan. Pemene wong wedok njaga harkat martabat lan jenenge pribadi lan jenenge wong tua lan jenenge masyarakat sak kiwa tengene menika pancen abot. Kudu kebaing pangati-ati sak bejo-bejone wong lali isih bejo kang eling lan waspada. Ngono ya ana. Rungokno mbahmu kakung kuwi nek nyai pitutur iki. Nggih, Mbah Kakung, sembah nuwun. Pacaran boleh tapi pacaran sehat. Pegangan boleh tapi yang satu itu jangan. Jangan. Satu itu apa, Le? Ya aku tak ceritake, mosok ya engko tak kaya film-film Jepang kae lho. Aja sih. Lho, iki tak jujurke sisan. Masalah ngene, Mbak Mimin, Mbak Apri nduk Lintang. Wong lanang karo cah wedok karo cah lanang iki beda. Pinten? Heeh, ngibarate kaya piring niku, nggih maem niku lho. Nek cah lanang niku piring saka dumati saka piring seng. Nek wong wedok kuwi dumati saka piring beling. Nek piring seng ki arep tiba desok-desok aja kena nggadah maem. Nek piring beling sekali ceblok pur pisan ambyar dadi sak awal-awalan wis ora kena nggih maem gitu. Ajur ya ta. Ajur wis kangelan. Nek piring gembreng iki jek ling renah tesih saged. Iso. Paling gur ngelitok anu modele utawa lan piye ning nek dikentengke ya balik neh. Nek piring beling hati-hati belingmu lho ya. Belingmu hati-hati belingmu. Dijogo. Apa tak kotamu? Aku tak pageri kok menaku kok. Tak gembok kok. Digembok. Pageri. Kawate kok ruwet Lek. Tak lebokke brankas kok. Iki ana pamundhut sore mau nduk Lin. Nggih. Lintang Kairo saking Bopo Jumiran. Banjarjo 1 kula nyuwun lagon Kembang Rawe. Nggih. Hati-hati sampean. Nggih. Niki wau ugi wonten pamundhutan ugi. Saking Janaka Motor niku wau. Apa? Saken merah jambu. Oh ya oke engko diaturke engko bar iki ya. Nggih, merah jambu napa kembang rawe rumiyin? Kembang Rawe riyen. Iki ban iki merah jambu. Merah jambu. Heeh. Nek nggon aku kok pink ya, Jas. Oh, jambune pink. Nek aku pink kok. Iki anu lho, Cek. Nggondeli adab sopan santune luar biasa lho Lintang. Nek karo wong sing luwih tuwa ki piye, sabarane ki piye, ya ta. Ana unduk usuke. Betul. Nggih, leres. Ora, he nyeluk. He iki benere Pak D apa Budi apa Mas apa Mbak? Ya untuk he. He lak karo sesama teman lah kanca. Apa meneh Mbak Min ya Mbak Min apa Bude Mimin apa Lek Mimin apa Kong Mimin. Kong Mimin ya ora apa-apa. Kok dadi sinden ya wis saiki wis apa jenenge undang-undangane oke. Napa mawon? Dandanane ya saya ayu. Ning nganggo nyarira busana ya wis Demes, nganggo kebaya janggan, tur sinden ya ambune wangi. Aku kowe ki ambune batang. Kenal ki Mas sunting-sunting. Endah yoga-yoga tak anggap lalere sing bunga aku ngono kok. Lah kowe iki sinden kok mendemi kancane iki kowe. Aku dikerek lemut padahal kuwates ya 3 dina pisan umum ya. Nggih. Diaturke kembang rawe. Ya kembang rawe sih engko bar iki ge merah jambu. Ya. Merah jambu. Yo mangga pun aturaken gamelane. Yuk. Dados Mas Gugu. Mas Gugu. Yo. Ayo yo.
BI Sri Kramat, terima kasih. Selain yang hadir di sini, Mbak Mimin, Mbak Apri, Nduk Lintang, banyak sekali yang menyaksikan lumantar live streaming di Jolaras Indonesia. Bahkan mau pulang ngingok pun 2000 penonton. Banyak sekali. Wonten woro-woro. Napa? Mobil AG 1121 PA. AG 1121 PA mohon untuk dipindahkan karena menghalangi mobil yang lain. Matur nuwun. Nggih, menika saking Madiun Pak Joko Pilang Kenceng tasih tirakat Bendalu Mas Kangkong nggih, matur nuwun Pak Joko. Saking CP Sekarwangi Jaya matur suwun, saking Jakarta saking Glego. Pak Slamet uga saking Kediri, Kecamatan Papar, Kedung Malang desane. Matur nuwun ugi Mas Ngadinu Pondok Ungu, Jakarta ugi monitor. Ugi menika mangke kula saya Agustus akan ke Indonesia kula bawain vitamin. Oh nggih. Menika saking kanca ing mapan wonten ing Amerika Serikat, Mbak Mimin, Mbak Apri monitor. Oh nggih. Amerika Serikat. Nggih. Gawake vitamin. Nggih, arti gawake jare nggih. Yo, cinta merah jambu. Nggih. Cinta merah jambu. Sing nyanyi sing kamu no. Nggih. Oke. Engko jenengan sing bagian ngono ya. Iya. Sing piye to? Cinta merah jambu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ora enek ngono aneh ya, Mbak ya. Rindu hangat kuku. Lihat punya pisang. Ya apa? Lihat pohon. Oh, pohon pisang. Punya pisang. Piano ya, musik ya? Iya. Musik, ayo Mas Solo.
Pakai musik berat hebat. Ya hebat. Nah, ya. Ya hebat. Pindek Ardi. Oh iya ta. Ardi biar hebat. Heeh. Dasar lahir. Mangga berpacu dalam melodi. Oke, yuk.
Mimin, Mbak Apri. Nggih. Lintang lak saka Kediri ya. Nggih. Kedirine ngendi, Nduk? Kedirine, Nduk? Kula pare kepung. Kepung ya. Nggih. Nah, ini loh Kediri ini luar biasa. Nggih. Dari dulu hingga sekarang itu menelurkan waranggono yang hebat. Dulu ada almarhumah Mega ya. Mbak Mega. Sekarang ada Lintang Kairo, juga ada Niken Salindri. Itu juga membawa nama baik. Jadi Kediri ini tidak akan pernah kehilangan generasi sinden, selalu tumbuh, selalu tukul. Lah anggonmu kono anu banci tukul ora? Wah, kuatah. Oh iya. Ting trecel. Ting trecel ya. Mbok ajeng pados le model kaya wungkal ya eneng. Sing model kaya tugu mendrujur kaya kula ya eneng. Sing model kaya wedon ya ana. Heeh. Nek Klaten kuwi yang hebat adalah menelurkan dalang-dalang mendunia. Dalang-dalang nggih. Seniman-seniman senior itu racake asalnya saka Klaten. Almarhum Mbah Narto Sabdo. Itu juga dari Wedi ya, Wedi Klaten. Wedi Klaten. Pak Anom Suroto itu Juwiring Klaten. Almarhum Mas Warsino Sleng Juwiring Klaten. Boim Niku ya Klaten niku ya. Klaten. Wah, sak ngono bisnise malah ngidapi-dapi. Lah iya. Tur Nduk Lintang itu selalu menjaga dan selalu diikuti oleh bapak dan ibunya juga adiknya. Loh, luar biasa niki. Sing penting anu Mergo apa? Piring beling ki mau lho. nek kaya aku ngono diliarke ra masalah ya, cek kok ngirim barang wutuh kok ngene kok. Heeh. Sing penting maju ning aja kemajen. Nggih. Pinter aja keminter, apa-apa sak madya. Sak madya. Ning tengah-tengah ki penak. Penak ya. Ya, kaya anu lho, Buduwi dhisik cilikane sak kowe ya diteni karo bapake terus. Iya to, Bapak. Buduwi iya. Buduwi Kurniawati itu dari kecil dari SD sudah nyinden kaya awakmu. Wow. Sampai SMP ditutune bapak karo ibu. Lah ketika lulus SMA, kuwi wekasane langsung pindah neng Solo, kuliah neng Solo, mulai lepas dari orang tua. Lah itulah langsung dimakan oleh Janoko. Buta ndasmu kuwi. Janoko kok buta. Kok. Tak kira Betara Kala. Lah iya. Lah yang ngono kuwi. Berarti tetap dijaga Nduk Lintang Kairo luar biasa kamu. Marwahnya dijaga ya no. Bapak nggih. Sopan santune pokoknya diudi ya sinau. Jangan sampai gawe gelane ati bapak karo ibu terutama ibu. Nah, tenan. Dampingi terus kok. Hidungane ibu jalur langit Nduk, tenan. Nggih, Bapak. Jalur langit kuwi. Nyatane sampean tembus. Heeh. Ya saiki ganti sindenku ya melu ditampilke. Sinten? Yo primadona Dwi Jolaras Indonesia. Ya. Ngono. Ganti. Hana Loka karo Ova. Nduk Mayang. Ya telu. Ya bertiga, ayo Mbak. Ya, primadona ya. Lekmen niku nggih primadona. Sapa? Lekmen. Primadonane apa? Pribadi manis dolan kemana-mana. Nek dadi supir truk. Hana Loka ki dadi key speaker. Oten no, key speaker dadi apa jenenge apa? Kok dadi speaker Kok speaker piye Ki to? maksudnya sing mandu acara-acara ngono ki lho ya. Pembawa acara. Oh iya. Host Heeh, dadi pomo ki mau pranata acarane kok ora teko. Hana ki wis ngrampungi gawe. Foto model, ya pembicara. Heeh. Lengkap. Kok Mimin anu Apri kok medun ngopo? Oh, lah Kowe kalah pamor to, Mbak? Kalah pamor apa piye? Mentalmu rong dadi, Mbak. biasane nek sing asli diunggahke dhewe sing lanang kon medun. Lah nyawaken ngene ning dhuwur jembar. Anu Mbak Mimin rada jembar mrono. Nah, ngene ketok wong panggunge kobet. Kobet jembar. Nah, ya. Ki Mbak Hana Loka masih gadis. Ki lagi lulus isi Surakarta. Jurusan apa, Nduk? Prawita. Dadi ki iso nabuh Mbak Mimin, Mbak Apri. Kula seneng nek Hana Loka nek pose ning nggon pinggir kolam renang kae lho, Cus. Iya. Piye-piye lek pose Ya piye? ngerti dhewe ya naluri ki lelakianku ya kaya. Akhirnya wong ayu kok karepe ya ingin. Akhirnya nggon IG-ne wah jan jos kan. Salutno. Biasare. Heeh, ngemsi barang ning nggon. Dasar ngemsi yo, Nduk. Ngene dilu. Ngemsi untuk masyarakat di lembah. Bahasa Indonesia enggak apa-apa. Malang. Kebiasaanmu bahasa Indonesia apa? Ben ngerti nek Dwi Jolaras Indonesia sinden iki bertalenta ngono lho. Tidak hanya nyinden tapi juga bisa jadi MC juga. Iki opening ngoten nggih. Opening. Bahasa Indonesia apa-apa no? Ramo apa bahasa Indonesia? Sak nyamanmu. Nah, siap-siap mayang ya opening.
Engko bar iki gek ana terus kowe opening katok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Rahayu. Perkenalkan, nama saya Hana Loka Kusuma Prameswari yang tentunya pada malam hari ini akan menemani Anda semua dalam acara Tasyakuran Bersih Desa dengan Bersih Dusun Bersih Malang. Dusun Malang. Dusun Malang. Desa Lembah. Kecamatan Babatan Ponorogo, Jawa Timur. Tentunya masih bersama dalang kita yaitu Dalang Ki Anom Dwi Jokangko. Iya. Bersama pendamping juga pelawak pelucon-pelucon kita dari Klaten. Para pengocok. Pengocok perut itu loh. Pengocok perut ya kok. Para pelawak, pendagel pengocok perut. Iya. Pelawak kok pengocok perut kok langsung seringan dadi nyandaki dhewe. Apa-apa ngomong. Kowe iki ngomong ngono kira awakmu ora kesindir. Ora sindir, aku kan pengocok perut tak pancen kok. Liyane ya ora. Ya. Wes iki wis genah to. Iki nek apa jenenge wasis nggon MC. Nah. Mayang iki keluyamu apa yang selain nyinden? Nek Dana kan MC. Nek sapa jenenge kae? Oh, falak nari. Kelumiamu nggon apa? Mana? Oh, bener iki Mbak Abri. Kasile anake wis loro. Lah iya, cetat kucing. Kita belajar public speaking saka Mbak Hana yo. Nggih, lagunipun apa Wong Ayu? Derek, urane pamundhut-pamundhut telas kok wis diatur kabeh kok. Senengane sinden-sinden kuwi apa? Apa ono? Manut. Oh, sing apal kabeh ngono. Dangdut yo itu apa itu? Itu gamelan karo musik tompo kangen yo kena. Kangen ya kena. Apa sirmu? Uno wi, Pak. Ya sing Gigis ya, Pak ya. Gigis. Grigis kok gigis to? Gigis. Trawis tuwa ngono kuwi, Dik. Krungu kok bibis anak. Karo aku musuhan. Gigis itu apakah? Grigis ki artine apa? Kowe njaluk lagu kuwi. Ya gak ero to. Lho, kuwi jenenge ora tanggung Oh, jawab. grimis. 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 Iya. Oh, udan Grigis ki udan grimis. Oh, lek men iki kok Iya. cerigis piye to? Kok Mbak Cup iki cerigis. Neng anu lho, kudu kompak lho ya. Pas hari manis, ora manis nambahi kula. Velocity. Velocity Kari manis, kurang manis. Salah. Kurang manis nambahi gula. kurang melenis. Gaul bingit. Oh, gaul aku kuling ndelok TikTok no. Yo, coba kayak apa? Diaturke. Hari manis. Yuk. Mbak Mayang iki mau aliran Kanoman, lah iki ganti aliran Kasepuan. Jek ana telu. Iki kasepuane ya kudu didekne. Nah, ana Butuwi, ana Wiwi, ana Retno Jombe. Nah, ya kudu cuman disuwati gen semangat. Kasepuane gen semangat. Ayo kalau channel Kasepuan. Velocity. Mau berpacu dalam melodi. Yuk, pakai musik biar hebat. Hey,
inilah kekuatan Dwi Jolaras Indonesia bertumbuh kepada 3 orang dan 4 orang sama Bu Rini Rahayu. Iki kekuatannya iki neng nggon ngene iki Mbak Mimin Mbak Apri. Ada 4 elemen, Pak. 4 elemen. Elemen air, elemen api, kayu, elemen tanah. Oh, Burine apa? Elemen sego, Pak. sego. Karena sego luwe. Iya. Wau kan jenengan tak ngerti to. Apa? Kelebihannya apa? Lah sing iki mbok takoki ra. Iya, Wiwik kelebihannya apa? Lemak, Pak. Lemak. Lemak kabeh niki. Oh iya, kelebihannya lemak, kolesterol, trigliserid. Mboten, Pak. Nek kita tuh nggak sombong ya. Punya kelebihan nggak boleh ditunjuk-tunjukkan ada semua orang. Biar suami kita aja yang tahu kelebihan kita. Alah umumnya. Ora apa-apa. Kesukaanku adalah kelebihanmu, ngono lho. Kelebihanmu adalah kesukaanku, gitu lho. Oh, yang ngono kuwi. Apa yang lebih dari kamu adalah kesukaan saya. Yang kurang tetap saya terima dengan lapang dada, dengan secara tulus dan ikhlas. Aku mencintaimu selamanya. Anjay. Kelas ketua, hormat. Ketua kelas. Ayo, lagunya apa manut aku serawani ngarani lagi galak-galak kafe. Kasepuan. Kasepuan. Heeh, sing lawas-lawan mesti. Apa? Apa? Heeh, ya, sakarmu. Mergo iki pamundhut wis diatur kabeh. Malam apa pon? Heeh. Ya. Ah, sing apa kabeh ora entuk maca? Iming-iming. Iming-iming ya. Gus. Sing ndi wi lagune? Cinta bojone wong niku lho. Oh, alah cinta bojone wong. Ya ya. Oke ya. Ya, beraksi sendiri. Ya, anu bertiga sing kok sendiri. Mosok ra ketok sing Elemen tanah lho aku. Heeh.